Indonesian kabeh para kadang pinangeran aja bareng tumani raganing saliramu bakal teruji kemampuan maringi suno ayo budala saking sejeroning keraton yen budal iku tentune metune bareng-bareng sejen karuning untu arane majikan pengen campur namil karo teh botol. Teh botol. Iya teh botol karo es. Iya benar. Karo racunnya keding. Genang kasut. Iya obat tetes berit. Terima kasih.
Thank you.